Sentikane matur nuwun sing wis peparing nggih. Matur nuwun nggih, Mbak. Didongake. Mangke meleh nggih. Malah. Mosok 50 ribu. Lah opo? Matur nuwun, matur. Nggih, sampun. Oke. Mas Gading Mbak Limbuk. Sampun pun sentikane kirangipun 045 para widowati sampun kepareng majeng. Sakniki sik pundi malih? Nggih, penutup nggih niki nggih. Nggih, nggih. Wes sing go tutup sing dhuwur napa sing ndek? Anut, sik niki napa sik niki? Kari loro sing urung. Sik pundi? Apa loro go tutup kabeh? Ha nggih, ngaten nggih mboten napa-napa. Ayo, maju loro kabeh. Nggih. Go tutup. Niki namung gugur gunung. Nggih, gugur gunung. Sing ayo, ayo. Ayo, ayo. Ulu. Ayo. Nggih, nggih, nggih. Ngayai kan. Kan. Ini tak tulungi. Udah gelundruk malah ayo. Bahaya. Moko. Ngopo ku? Ya ngene lho. Ayo tulungi. Munine beda-beda. Gugur gunung Dena Ayu Prastiwi. Kalau Dena Ayu ping ping. Monggo. Di Dena Ayu. Rawer wae ketan. Piye? Kilo malah. Yo, aja ngono kuwi to. Mosok kepiye mau? Mike iki lek mike lek iki kanggo kiwa. Ayo, kepiye mau? Pas, pas. Nek pas ora kangilan nyekeng. Ya, kene kene aku tengah. Oh iya. Allah. Angger ana wong dhuwur kok seneng. Kalih pas. Yo ora besok kok ngono kuwi ayo. Tetep ora pas. Ora wong genah. Ya nek aku pas ra Pak Cepo. Dajar. Ya apa? Pas dhuwure ngene lho ya. Iki nek iki nek ngene ra blong. Lho. Blong. Nek ngene ra. Nah. Piye? Mak gua anggere ngerti kok ngene iki rasane. Rumah saku lek ku lahir mbriyen iki kemruput. Ayo gugur gunung aja menika meratandani menawi warga ing mriki tasah guyub rukun bandol ngrompol ngayahi karyane ing praja supaya kabeh cukup kabeh keluarga bagyo mulya amin. Monggo gugur gunung. Tentangku ya. Yeah.
Sampun Mbok Limbuk Mas Sampun. Gading monggo pun lajengaken menawi badhe nglajengaken lakon kula tak teruske lelakon kula monggo. Nggih matur sembah nuwun nggih Mbah Waluya kalih. Mbak-mbak ingkang sampun napa minangkani pamundutan. Nah. Wah, Jan. Iki ya aja lali njaluk pengesune Mbah Waluya. Iya, Mak. Derek sinau bab pewayangan. Ora kok sinau mencintai dia tapi dia tidak mencintai kita lah, toh. Hah? Ini ya, Nduk. Ngene. Piye, Pak? Iki lakone isih dawa. Iya, Pak. Banjur piye? Ayo dilanjutke kok. Njalukmu limbukan terus, heeh. Ora. Ya wis. Ayo nak bacutke lakon. Iya, Pak. Abdo yae karma ning sun. Teka teman siro nyayi apa dosane pun kakang siro yayi ninggal aglis katingaren yayi Oh,
Wah. Yo. Inggih Raden, Rono kula inggih malah ditinukan dening Kang Raka inggih sinuwun mandura. Malah dalah. Kok malah ditukani. Inggih. Regane kula niku caos pemut ya to. Leng malah ditukani, malah malah lajeng dipun tundung. Mila kula lajeng nunggal Raden menika, Raden. Kirang bejo sisip sembiripun niki mengke malah kriwan dados grojokan glandang carang saking pucuke sebab apa mengkono nggih
Krono sajaipun Kanjenge Wandura niki duka saestu. Boten sarujuk yen to anuman kadhapuk dados jangkepe Pandhawa sanga mula. Niki mengke sinuwun Mandura Badrawon enten kendali sada manggi anuman. Monggo dadosna kauningan sejatosipun niki Pandhita Duraan Pati Sengkuni ugi ngrajangi. Monggo niki inggih ngerit Kurawa inggih pun sami dibudalke wah. Yen men pancen mengkono Kurawa tak petuk kowe. Ampun ampun. Kok banjur arep gelut wae. Aja ampun Raden ampun. Lah prayogane banjur kepiye prayogane? Niki Raden setyake kula aturi. Ngrumiyeni lampah manggi Anuman. Lah lampahan menika diaturke Anuman. Apa ya mengkono Kakang? Nggih. Niku prayogi sanget ya. Yan ngono tak disiki laku nemoni Kakang Anuman. Pitorum kasiring samiron omre om sekar gado Oh.
Angger Gatotkaca. Angger Antarja. Lan angger Antasena. Matur nuwun. Awit sampun kepareng sami rawuh, nggih. Nanging lajeng wonten wigatos menapa menika? Dimas Antasena. Prayogane Dimas Antasena wae sing matur. Ya, ya wis aku wae sing matur. Pak Demayangkara, ngene ya, soanku sak sedulur iki sejatine mundi. Dawe wos sami aji sing surasane ngaturi Pak Dhanoman. Mergo kalenggan iki para pepunden Pandhawa darbe sedya kepengin mujudake manunggaling Pandhawa songo. Lan iki Wanoman ya kedapuk. Sebab iki Pandhawa ki ben genep songo. Sing kedapuk siji Wa Kresna, loro Wa Mandura, telu Paman Setyaki, papat Siwanoman. Aduh Ngger, menawi kula kedapuk menapa mboten klentu. Krana kula menika ngrumaosi namung wujudipun pragosa. Namung wujudipun munyuk kethek. Menapa malah mboten nglingsemi? Wis to. Para pundhen Pandhawa ndapuk Siwanoman ki mestine ya wis dipenggalih kanthi wening. Kabeh ya merga ngelingi lelabuhane Siwanoman. Apa meneh Pak Di iki sawijine pendhita ingkang buntas kawruhe. Wis sak mestine yen kedapuk. Iki kir. Yen sinuwun Dwarawati temtu kemawon sarujuk. Nanging saking panduki kula Sinuwun Mandura mboten badhe sarujuk yen kula kedhapuk dados peranganing Pandhawa songo. Umpama Siwa Mandura mengko ora sarujuk, mbok menawa mung durung preso wae sing dikersake dening para pepunden piye? Wong nyatane iki sejatine kegayuhan sing luhur. Neng umpama lho, umpama Siwa Mandura iki ora sarujuk, gedene malah ora trima. Sing banjur malah nuwuhake kamurkane Wa Mandura. Mengko aku sak sedulur sing saguh mbiyantu marang kamurkan ngendhake marang kamurkane si Wa Mandura. Sing baku Wanoman ki kudu melu manunggal. Heng langlang ing griyamangu mangungkung kanduwang hang rimang lirlena tanpa kanit. Oang yang tak dulu somengku tiaku tomo. Oang dadak sekolah praptane Raden Setyaki. Kakang Anuman, aku sing teko Kakang Anuman. Ingkang rawuh nanging kok semunipun menika melajar-melajar saja kesesok. Wonten menapa ya Setyaki? Ya, Mak. Iki Mak cilik Setyaki kok mlayu-mlayu ki ana apa, Cek? Wah, menika malah Angger Antasena, Angger Gatotkaca, Angger Antarja sami makempal wonten mriki. Iya. Wis awetara ning kene. Ana apa sih kok mlayu-mlayu ki? Inggih ya Setyaki. Wonten menapa menika, Kakang Anuman? Nalika semono aku mundi dawuhe Koko Prabu Sri Bathara Kresna supaya swanana ing Mandura ngaturi Koko Prabu Baladewa supaya inggal rawuh ana ing Amarta pinangka dadi jangkeping manunggaling Pandhawa songo. Nanging Koko Prabu Baladewa ora sarujuk yen kakangan manungga kedhapuk. Musana Koko Prabu Mandura malah duka-duka. Malah niki dibantu dening Kurawa sing dipandhegani Pendhita Durna lan Patih Sengkuni. Mula aku banjur disilaku. Merga iki Koko Prabu Mandura bakal rawuh ana kendali sada kene.
kakak ngonumat lah, rak tenan toh. Wah saya itu menikokir, kriwian dados grojokan keguyon dadi tangisan. Wis, ojo semelang toh Pak De, ojo semelang. Aku sak sedulur mau saguh bantu. Saya ingin nih, sing baku kurowo diundur ke mergokwi mung wong-wong sing arep bebutek swasono. Paman Siaki, kakang Gatot, kakang Ontor Jaya dipeduk ke kurowo. Iyo Dimas, iki mogo ger, mogo kulo dari agen. Kura-kura reka kiri renang kono kawe kelar oang renang kono kawe kelar oang. Wah lah dahlah setiap yang setekan gini apa-apamu karto marmo kurawa jo melu-melu perkara ini melu-melu hai ayo di Anoman tak tukle gulune ora perlu ngepok senggol kakang Anoman Setyaki wae ayo nono ora gelem mundur lakon tak babati wadya balamu babu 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 are ngopo ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene margane patimu sing olehno prating lalis karto warmo. Yeah.